Sewu Penemban lajeng nyuwun prisa. Heeh, kowe takon apa? Sampeyan ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremaning Karang Kadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu nambelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi ku tak getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi ku tak getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora kaya ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wah, sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Kok nek medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Modar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah, monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Loh, kok ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel? Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar muni iki ngono kowe wani karo Bagawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilas. Ana banyune entek lagi sabunane. Mulai yang tak anduki. Piye to, Le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Bagawan Durna. Arep mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono kowe maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan cah iki. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Wah, Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggo Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nek mungsuh Bagawan Durna, ngendi papane wong neter kate dayan. Wah, panas maning jajaran swetane bawono. Sing ngono Bagong sing palangi niate Bagawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal tak tinggal loncat. Mati Bagawan Durna musuh Bagong, luwung ora urip meneng arep padang. Oi! Kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dora-dora kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna.
Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Oh iya lali. Nggih pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka tak basane. Kae saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja musuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani, aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susu ing angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ah kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyuwun ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Oh, cerewet banget ya. Gak idune muncrat-muncrat. Nang rayu sondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna ning karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae ya kowe lorak-lorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu Wale maksud lu yen pancen garwane karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. oke gong sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen aja mungsuhi Bagong ora masalah nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara ngerti kaya ngono ta blusuk nang kaleng biyen dak cilik sing ngomong sapa mbok mikir sampean iku cilik tak tutke nang ndi dolan nang ndi tak tutke nganti sirah kanggo sikil kanggo sirah manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa ora ati lho piye kae nesu kok nangis Gong ngeleh oh terus semangat le oke semangat rumangsane padake hah aku lak takon terus sampean tak kandhani nggih sampean aja ngawur sampean aja ngawur ngakoni Durna guru sampean nek sampean gelem menggawe kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna kowe lha iki Bagong tenanan iki dudu Durna Mas ora ro nangis kok sing tetek oh tenge mak senut anggere kanggo bengok mak senut pokokan sambel itu jangan apa-apa ana lomboke kabeh Isa-isane kok terus kaya tak cuciki nganti. Banyu suci Perwitasari iki mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mantakon karo Pati Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Gua Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Hah. Kuwi mbiyen jane Durna ora nundhuke papane, ning Durna kepengin ndlomproke sampean teng juranging pepati, ning mergo sampean percaya ora tekaning pati, malah entuk nugraha. Satu. Mbah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro, sampean arep dipateni karo wong Astina, srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning mergo sampean percaya karo Begawan Durna.
sampean teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardikengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahaning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Diyen. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Tak cerdas sing padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduhke Durna, salah, Bung. Bung pahit. Dhuwur ngembung kisor becak. Oh, tak. Ngawur. Ha, mulia saiki. Mulia apa kabeh labuhane Durna? Mboten. Ora, Durna ki ora duwe ngelmu. Kapinteran Durna ki ora duwe ngelmu. Kawaskitan Durna ki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok ti. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan nek mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Dene sampeyan durung percaya lan masih sangsi dengan kata-kata. Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Ha wis kok, wis. Oh, muni ana iki. Kowe kok ngerti sapa-sapa? Iki apa? Iki. Vespa iki, Vespa ndasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan emang. Iki kaya plentronge. Iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora. Nek ngupil tak resikane ora tak totok ndulmu. Busi wis ora kanggo gawe. Disetater ra tau. Katakono wis iki sing ngomong. Dadi sampeyan aja banget oleh sampeyan ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya jur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampeyan nganggep Durna bapak niku ana batine kok? Ora ana. Sesuk ora urung sampeyan iki mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna. Monggo sampeyan tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampeyan bakal pateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to ya cerdas men ta iki. Ya kala-kala Ren. Kalau iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Kok adol Bagong? Ah ora kon kok jaluke men Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol tahun iki. Ya ora apa-apa. Ya wis men. Pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge to? Ah ora ngerti sarep omong ke apa. Oh jenenge ala apa? Jenenge sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum blasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, non, aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku perlu Ndara Punta Dewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik, niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, mun ngapunten kula kepeksa ngoten niku mergo kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa kepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan Bathok Bala isi madu. Ya mung Panakawan Bagong ing satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener.
Wah, ya wis. Werkudara, Apa? njaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalak. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Iki arep aleman, iki arep aleman. Terus men Gagaruta. Aku entuk masak sithik kok iki. Mangsa kok. Ndoro-ndoro iki le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah ngono ya sapenake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok polisi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Dene ora dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur-njur wani Durna Ardiwangi, wani Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sapenake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Kuwi ora njur dumen kegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anggo sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa to? Ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih, Den. Nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe biyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasat pendak dina e. Anggere rados wis didodok lawange. Jeng Bagong. Terke nang kono. Wah sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampeyan kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus Yo, matur nuwun. terus mangke nggih to. Setan wong tua kok ngedhuk lemah e. Bareng wis jeglong terus menggo. Wis tau kok wis mantol tenan aku. Asem kok. Akhire ning kedhuki padase atos banget e. Jluk-jluk bareng jluk iki terus dhek mekang-kang kae. Matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Dalam ngapura. Kelingan to? Kelingan. Asem ya. Kaeling-eling seprene. Iya. Wonten niku labuhan kula. Iya. Bagong, Nun, aku njaluk ngapura. nggih mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae ra senengane roman to, Tru. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenuk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik biyen baguse ora Jawa-Jawa. Wong wedok lah ketemu Ndara Janaka terus merangkul terus do jak temu-temu ning nggon kalen garing kuwi. Gejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jare kula kemproh. Jebul gejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, wis tak dawuh. Nggih, Pak, wis tak dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya ya aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng.
tasih wonten ingkang kula arep-arep sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa margi menika tasih turas Mandura menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun jiwa ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagung catur netra kalih kula iya ayo tak dherekake Kyai Semar Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning Karang Kadempel yo Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku Petruk Gareng Bagong Katentreman Karang Kadempel reksanan nggih Pak ngestaken dawuh nggih Mas ngestaken dawuh Purna gatining pananggilan Sanodasa kundur ngedatun jeluk saking dampar menawi napit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedhing manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingkang sami ngampi lupatraning Prabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane